Harus jemur di sini buat nenek panas. Kok cuacanya kayak perepot. Deloken kae, Mbok Judul. Penak banget ya dadi dheke. Wis berpenghasilan. Arep tuku apa-apa enggak usah dadak ngenteni sing Iya. lanang. Enggak kaya dhewe. Dhewe apa-apa njaluk, ngenteni. Lah iya. Kayak lu wong wis mlebu yuk dhewe njajal yuk coba pantes enggak? Yuk. Tak jajal dikek ya. Ya coba dijajal. Pantes enggak ya? Wes lah ada apa gue. Jane ya pantes ya. Pantes. Coba sih Mbak, aku Mbak. Gantian. Ya nyanyi. Serah enek wong ning kopan. Coba bisa datang teh. Ngopo ngono kayak gini? Kayak mbok ebong ki jan aneh-aneh wae sih wis ngerti awake kok kebo malah jajali bajuku lho. Enek Mbok Jitol mana? Ngopo iki? Melas bajune iki lho gak muat nek suwek kepiye. Jajal aku iki Kok baju jajal. tek dijemur kok malah aneh-aneh to? Ya kan jajal pantes enggak ngono lho. Pantes wis balik nih. Ya Allah, urung dijajal lho. Ora muat. Muat. Nek suwek ki piye to kok gak Ora. Kok ngeyel ram to? Ya Allah, pelite. Ora pelit, ora mergo pelit iki ki. Ngomongnya pelit. Suwek sing enek bajuku wis ngerti awake kok ngono bajune sakmene kok akal-akal dienggo to. Nah, aneh wae sih. Mbak mimbar ki nang endi? Lah aku ditinggal, mana enggak ngomong nek enek Mbok Jitol lah jan.